Hadratal kurama, para alim, para ulama, para sepuh, para kiai, para ibu nyai. Semoga para kiai, para ibu nyai yang hadir dan para kiai, para ibu nyai, tokoh-tokoh Jemursari semoga senantiasa diberi kesehatan lahir batin, umur yang barokah, dan semoga kita semua seluruh jamaah yang hadir mendapatkan keberkahan dari ilmu beliau-beliau. Amin Allahumma amin. Yang saya hormati beliau Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Republik Indonesia, Ibu Arifah Fauzi, yang saat ini masih perjalanan dari airport, semoga diberi kelancaran sampai tempat ini. Lan ingkang tansah kula hormati beliau Sohibul Bait, tuan rumah sekaligus ibu kita semua, ibu masyarakat Jawa Timur, beliau Gubernur Jawa Timur, Ibu Khofifah Indar Parawansa. Semoga beliau senantiasa diberi kesehatan dohiron wa batinan. Dan semoga dalam langkah niat baik beliau diberi kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati beliau Wakil Gubernur Jawa Timur, Bapak Emil Elistianto Dardak. Lan ingkang tansah kula hormati beliau Ketua TP PKK Provinsi Jawa Timur, Ibu Arumi Bachsin Emil Dardak. Dan yang saya hormati Sekda Provinsi Jawa Timur yang gelarnya tambah luar biasa. Ternyata banyak jeruk di sini syukuran Pak Sekda ini ternyata. Oh iya, ternyata luar biasa. Baru tahu saya kok banyak jeruk di sini, kenapa ini? Wah, syukurannya Pak Sekda ini ternyata. Beliau Bapak Dr. Adi Karyono, semoga terus diberi kesehatan lahir batin, Pak Adi. Semangat. Lan ingkang tansah kula hormati para asisten Sekda Provinsi Jatim yang hadir, Imam Besar Masjid Nasional Al Akbar, beliau Al Mukarram Kiai Haji Ahmad Muzaki Al Hafid. Semoga sehat panjang yuswa, Yai. Lan ingkang tansah kula hormati pengasuh Pondok Pesantren Modern Al Fatimah. Beliau Dr. Kiai Haji, hormati beliau Ibu Nyai Hajah Munjidah Wahab, Tambak Beras Jombang, mugi-mugi Bu Nyai sehat panjang yuswa. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk keberkahan riyadhah ilmu-ilmunipun beliau. Lan ingkang tansah kula hormati para pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama Jatim, para pengurus-pengurus PC, Bu Nyai-Bu Nyai se-Jawa Timur yang hadir, nyuwun sewu kula teng inggil. Mugi-mugi mboten ngirangi raos hormat lan takzim kawula. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon masyarakat Surabaya, Jemur, para muhibbin, para pecinta Majelis Taklim Sabilu Taubah, para pecinta solawat, semoga seluruh jamaah yang hadir ditakdir oleh Allah mendapatkan umur yang barokah, rizki yang banyak barokah, keluarga yang barokah, dan ditakdir mendapatkan keturunan yang minas solihin, ahli ilmi wa ahlil khair. Alhamdulillah wa syukru lillah. Berkah saya ditimbali beliau, Ibu Gubernur, Ibu Khofifah Indar Parawansa, untuk hadir di Jemur Sari, untuk hadir di tanah kelahiran beliau. Alhamdulillah saged silaturahim kalian masyarakat Surabaya dan alhamdulillah pertemuan perkumpulan kita, halaqoh kita semua pada malam hari ini dengan keadaan sehat wal afiyah. Biqaulina alhamdulillahirabbil. Solawat serta salam mugi kunjuk kawula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga seluruh jamaah yang hadir ditakdir oleh Allah mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Nyuwun sewu, kula niku sebenarnya mengke sakderenge ngaos pengen kathah matur, pengen kathah cerita. Tapi sakderenge kula matur, kula pengen mengawali kita semua untuk membaca zikir. Karena apa? Di dalam organ tubuh manusia itu ada sesuatu atau satu organ yang sangat penting yang bisa menjadi penentu produktivitas ataupun hasil dari setiap kegiatan kita, yakni adalah hati. Orang kalau hatinya hidup, dia akan menjadi orang yang produktif. Melakukan sesuatu hasilnya akan maksimal, memahami sesuatu juga akan mudah. Bisa dicontohkan oleh saudara-saudara kita. Ada orang yang fisiknya tidak sempurna. Mungkin kakinya tidak sempurna, tangannya, matanya, telinganya, pendengarannya tidak sempurna. Tapi karena hatinya hidup, dia mampu menciptakan suatu hal yang istimewa melebihi daripada karya orang yang fisiknya sempurna. Contohnya nggak usah jauh-jauh. Saudara-saudara kita yang difabel, ada beberapa teman-teman saya yang difabel, kemarin saya ketemu tidak bisa melihat mulai dari kecil, tapi kiroat suaranya bagus. Bahkan bikin saya malu, hafal Al-Quran. Lah kita sing melek ket cilik kadang Al-Kafirun bulet ae. Salat panggah Kulhu karo Anas. Kuwi biasane kudung pink, klambi putih. Lah. Anak buah Bunda Cita kuwi biasane. Nek bunyai-bunyai ra wani kula. Iki surate mesti Al-Baqarah kuwi. Nggih to? Lah, saya pernah juga ketemu ibu, tangannya tidak sempurna. Ada banyak jari-jarinya kekurangan, tapi jahit sepatu bagus. Ada yang kakinya tidak sempurna, main musik bagus. Ada yang mungkin pendengarannya tidak sempurna, tapi katanya sering dengerin saya paham. Aku yuk bingung nih. Bahkan banyak kelebihan-kelebihan. Ternyata ya karena di dalam hatinya itu hidup. Makanya karena hatinya hidup, dia mampu mewujudkan, menciptakan produktivitas melebihi orang yang fisiknya sempurna. Maka dari itu yang paling penting sebelum kita ngaji bareng-bareng, agar nanti ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang saya baca, yang saya sampaikan itu agar benar-benar masuk ke dalam hati saya dan seluruh jamaah. Mari kita hidupkan hati kita dulu dengan membaca zikir. Rasulullah menyampaikan الذكر حياة القلب. Orang kalau mau zikir, hatinya hidup. Nanti kalau hatinya hidup, sesuatu yang didengarkan akan masuk ke dalam hati. Dan insya Allah besok akan mampu diamalkan dengan baik. Amin Allahumma. Amin. Tapi ketarane ngrungokne, tapi atine gak urip. Atine kelingan magicom ning omah dipateni porong. Atine kelingan apa beh kemang liwat toko enek klambi apik. Dadi solawatan ya ngowo tok, tapi gak enek sing mlebu. Nah, mila kula ajak panjenengan sedaya untuk mengawali pengajian ini agar nanti ilmunya benar-benar nafi, ilmunya benar-benar hasilnya benar-benar produktif, ilmunya agar menjadi ilmu yang amaliyah, amalnya menjadi amal yang ilmiah. Maka dari itu nanti diawali zikir dulu. Membaca zikir لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. Agar tidak ngantuk, nanti diselingi siiran bahasa Jawa yang tujuannya mengingatkan diri kita agar semakin semangat untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Setelah itu nanti habis dikir, karena ini judulnya bersolawat, nanti tim Hadroh Pusat Sabilu Tobah saya minta ya Rasulullah. Nanti waktu ya Rasulullah, waktu اشفع لنا tangannya diangkat semua agar semua yang hadir nanti mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad SAW. Karena Ibu Khofifah itu salah satu wadifahnya, hobinya. Ya ini salah satu gubernur di Indonesia yang saya berani jamin yang memang memiliki hobi solawat ini ya Ibu Khofifah ini. Loh iya, nanti saya ceritakan historinya dan itu sesuai data. Wah, sesuai data itu karena saya mengamati terus ketika bertemu beliau ini, saya mengamati terus itu. Nah, tapi nanti ae, nek penasaran nanti ae. Mulakno aja mulih sik. Ceritane apik engko. Nggih. Nggo semangat dikir yen nggih. Dikir yen sing semangat. Atine gen urip, mungkin nek atine urip, insyaallah benjingi ora mboten usah benjing, mulih ngaji lho engko guyu-guyu dhewe. Rasane utange kaya wis lunas. Gitu guyu-guyu dhewe ngoten. Sesuk isuk iki kerja ning pasar karo guyu-guyu dhewe. Urung payu iki karo ndemoki dagangan guyu-guyu dhewe. Tapi aja terus sampai sore, engko dikira lara. Pun ngoten nggih. La ilaha illallah. Ala Muhammad. Alhamdulillah, Masya Allah. Semoga kita semua mendapatkan syafaat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang ngaji santai, tenang, damai. Masya Allah. Insya Allah hatinya sudah hidup, kemudian pikirannya juga fresh. Gitu, no boleh emak-emak niku wau tas ngene-ngene kaya senam. Wah. Lah, ngapunten niki swantene kirang sekeca keranten napa nembe radang, tapi niki pun rodok waras, rodok sehat niki wau cethuk emak-emak Surabaya pun sekeca. Alhamdulillah. Dados kula pengen matur sakderenge ngaos, kula niku pengen matur. Keranten punapa saya mengingat apa yang pernah disampaikan oleh ulama, wonten makalah niku sederhana tapi penting niku. Ad-dunya lil ibrah. Jadi dunia ini adalah tempat untuk mengambil hikmah, mengambil pelajaran. Ada beberapa ulama yang menafsiri ad-dunya lil ibrah ini artinya dalam hidup ini kita bisa mengambil pelajaran dari setiap kejadian hidup. Jenengan mlaku ning ndi ya ket mulai dina iki, dina sesuk, sok emben, ada kejadian apapun itu ada pelajarannya. Lah niku jenengan jikuk hikmah. Tafsiran yang nomor dua, ketika ada kejadian orang lain yang itu dalam hal positif, ambillah. Jikuen di pelajaran ning uripe panjenengan. Lah terus nopo kok kula niki mendhet makalah ad-dunya ibrah untuk mengawali pengajian pada malam hari ini? Keranten niki Sahibul Bait Ibu Khofifah niki kula mboten kok muji-muji beliau karena di hadapan beliau ini memang beberapa waktu sudah saya simpan, saya pengen bertanya ke beliau. Niki nggih mumpung teng daleme beliau. Tapi sakderenge tanglet kula badhe matur. Dadi riyin niku ceritane pertama kali kula niku panggih ibu, nek rumiyin sakderenge panggih kula nggih ngertos. Wah, gubernurku ki Ibu Khofifah. Ngertos. Beliau sebagai gubernur. Tahu saya cuma gitu, Mas Emil, dulu. Kemudian alhamdulillah Ibu Khofifah niku ditakdir tindak teng griya kula, sowan ibu kula. Alhamdulillah nderek rutinan. Raketang kalih beliau rodok sayah, rodok keseso, pun ketok alum, sayah mantun keliling ngoten kalih bunyai-bunyai Blitar, Bu Khofifah niku rawuh. Rawuh teng griya kula. Kula tasik dereng paham. Wis mek gur ngertos kula beliau gubernur kula. Tapi kula niku dadi wong iki gampang penasaran. Ketika ada orang berhasil atau karirnya itu terus melejit, kok dilalah digampang gampangne. Lho ngapunten, pomo dadi gubernur walaupun kuwi pilihan, suara rakyat itu kan suara Tuhan. Artinya apa? Al asbab la tughni anka syai'an illa biidznillah. Arep rekoso usaha kaya apa, nek pusat kuwi ra ngedukne ridho izin ya ora bakal dadi, kan ngoten. Artinya berarti ketika jadi ini kan berarti diizini oleh Allah, diridhoi oleh Allah. Lah akhirnya beliau kemudian jadi gubernur lagi sampai dua periode. Kula tambah penasaran. Bu Khofifah iki jane sapa? Krana kula niku dadi wong gampang penasaran. Nek enek wong hasil, lho kula kalih Mas Emil niki ya penasaran. Riyen awale, kok iso ya duwe bojo ayu? Ah. Apa? Lah niku ya urung tak takokne kalih tiyange. Sik ngenteni empat mata. Ngoten, ora tak nggih kula, engko tak omongne anakku Novel, ngono lho. Vel, resepe ngene lho, iki dawuhe Pak Wakil Gubernur ngono. Engko bojomu gen ngono kae. Tapi nggih nganu memang napa Bu Arumi niki cantik nggih 11-12 lah karo ning Nila ya ayu bojoku titik ngono. Mboten, mboten, ngapunten. Gitu, Pak Sekda guyu ae Pak Sekda. Alhamdulillah, gen boten sepaneng nggih. Nah, krana Bu Khofifah niku mantun teng griya kula, mantun niku dados malih. Lah, terus beberapa waktu niku sering mulai utusan beliau, mulai Mas Helmi, Mbak Cita, "Gus, ibu itu mbok dikasih jadwal." Waduh, kula niki mboten kok nolak. Saya ini jadwalnya penuh. Dadi riyen niku, Mas Emil, karena saya itu setiap ada orang nggak tak saring. Jadi enek ibu-ibu, "Gus, niki anak kula niki nek mboten dirawuhi jenengan mboten purun sunat." Lah, daripada engko utuh sampai umur 40 tahun, wis akhirnya kula dugi. "Akikoh, Gus, niki akikoh. Gus, niki ngeten, niki ngeten, niki mboten purun rabi nek mboten dirawuhi Gus Iqdam." Akhirnya 3 tahun niku bek. Akhirnya kula matur teng Mbak Cita, "Mbak Cita, ngapunten, niki 3 tahun bek, salame teng ibu," ngoten. Salame teng ibu, kula niku bingung gian. Akhirnya padahal kula niku yo paham, kita sebagai rakyat seperti ini, atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Perintahipun Allah itu kita harus taat kepada Allah, Rasulullah, kemudian taat kepada pemimpin yang benar-benar membawa kemaslahatan oleh umat. Lah, beliau membawa kemaslahatan oleh umat. Wong wayah teng griya kula niku poh pasukane ibu-ibu niku masyaallah. Pokoke niki wae Bu Khofifah rawuh, Gus. Wah, pasukane lah kok bunyai-bunyai, wis kula mek menenge cilik ae. Wis kula mek manut ae. Wah, kok dicintai wong kathah ngeten niki. Nopo sirine Bu Khofifah niki? Lah, akhirnya kula niku penasaran. Mulai dari itu penasaran, alhamdulillah kemudian halal bihalal di Jatim Expo BUMD kula saged maringi jadwal. Dilalah siang nek mboten klentu. Nah, karena siang saya itu wis ayo patwal iki diusahakne. Iki Ibu Gubernur, daripada engko majelis ae dipindah ning Australia aku yo. Wis kudu diupayakne, kesel kaya apa. Lah, jenengan kuat napa mboten? Kuat, wis tak atasani. Teng mriku Ibu dawuh. Masa Pak Sekda dulu dawuh sambutan. "Wah, alhamdulillah kita kehadiran Gus Iqdam. Antrinya jadwal Gus Iqdam itu 2 tahun. Saya aja mau ketemu Pak Menteri, Pak Menko, sekarang ngabari besok suruh berangkat ke Jakarta. Antri Gus Iqdam 2 tahun." Wis ngoten, Pak Sekda mandap, Ibu naik. Ibu dawuh, "Gimana tuh, Pak Sekda?" "Tidak 2 tahun, 3 tahun." Wah, kula tambah isin aku. Ya Allah, aku rakyat angel iki. Wong ditimbali jaluk itu tulung gubernure kok ya ora iso. Akhirnya dari situ kula niku mulai penasaran. Ibu Khofifah iki sebenarnya seperti apa toh beliau? Lah, pada waktu itu kula pun dikabari. Itu pertama kali saya ketemu beliau, saged jagongan, bahkan saya tahu pribadi beliau. Jadi beliau ini saderenge acara teng Jatim Expo niku, sebelumnya acara teng pundi ngoten, kula dikabari kali Mas Helmi, "Kedap, Gus, sabar, Ibu masih ganti baju teng." Loh, nembe keng pundi, Ibu? Ibu nembe keng pundi? "Anu, wau acara teng nopo pasar, pembukaan bazar nopo-nopo, ini Ibu masih nganu, kesusu ngoten." Masya Allah. Tiange kok satset lincah. Bareng ngoten yo nek pidato penak. Terus mantun niku kok dilalah setiap memiliki hajat apapun kok gampang dadi-dadi. Lah, ini pasti. Saya itu kalau ada orang sukses, saya yakin pasti orang tersebut memiliki keistiqoman religius. Lho, mboten saged. Jenengan arep semangat kaya apa, nyambut gawe sikil nggih sirah, sirah nggih sikil. Tapi nek pusat Allah Subhanahu wa taala mboten ngedukne rahmat, tidak akan berhasil. Leres napa mboten? Lah, kula teng mriku mulai penasaran, wah, kegiatane. Tiang niki kegiatane kok yo ra kalah karo aku, ketoke malah luwih nemen iki. Kula ngoten. Mas Helmi ngabari kula, "Sabar, Gus, tenang, Ibu ini masih gini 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 gini." Wah, bareng ngoten kesusu, "Gus, monggo monggo monggo." Tek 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 plek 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 plek. Toto. Terus mantun niku kula dikabari nih kali Mas Helmi. "Gus, nanti dikasih solawat." Mulai saya amati dari situ. Ibu niku remenane solawat. Nanti kayak, oke, podo senengan kula ya solawat. Berarti ya sak setel. Oke, budal kula ngoten. Terus mantun niku setiap acara sudah saya alami beberapa kali ketika bertemu beliau, entah itu di Pemprov, di Jatim Expo itu, di mana ngeten iki, santunan yatiman. Dan ini ditirukan wali kota, bupati yang mengikuti arahan beliau, sak dereng acara yo istiqomah ngoten niku. Tak amatin nek. Akhirnya dari situ kula sawir matelaah. Karo cah-cah kuliah-kuliah niku. Rene lingguh, wis sarjana apa? Kula sarjana ngene lingguh. Bukakno biografine Bu Khofifah sapa jane. Akhirnya ternyata di situ, nyuwun sewu, nanti butuh dikoreksi. Berarti nek salah, sing salah cah-cah niki. Nah, akhirnya kula koreksi, wah, masya Allah, ternyata waktu mudanya beliau pernah menjadi ketua umum pengurus pusat IPPNU. Niku leres napa mboten? Jek enom wis dadi ketua. Lahir ceprot iki ketua jabatane bisa. Masya Allah. Terus mantun niku ngandhape malih rodok gede malih, ketua cabang dan kemudian pengurus pusat pergerakan mahasiswa PMII. Leres nggih? Masya Allah, dadi ketua PMII pusat. Pokoknya wis hubungan pusat-pusat Ibu Khofifah. Ngori yo, wedi-wedi ku neh ngono, presiden esuk Bu Khofifah pe. Ngori. Lho, lah niki lho, niki tak terusne sik, jenengan niki dikoreksi Pak Wagub lho niki. Garwane yo nyawang kula terus lho niki. Weh, ora-ora, tenang tenang, Mas Emil, saya amankan. Guyon-guyon. Terus mantun niku ketua umum Muslimat Nahdlatul Ulama. Bahkan sampai beberapa periode sebelum beliau menjadi ketua Dewan Pembina. Saat menika kan Dewan Pembina. Ketua neh. Mantun niku tak tangleti neh. Terus iki nek nang negara urusane apa neh? Kuwi organisasi. Bro. Oh bener, berarti sing ngomongi aku ora salah. Engko bayaran berarti. Mari kuwi Menteri Negara Menteri Pemberdayaan Perempuan. Masya Allah, luar biasa. Mantun iku Menteri Sosial Republik Indonesia. Mari kuwi gubernur ping pindho. Iki, bah, Masya Allah. Ini bukan hanya sekedar perempuan, tapi Wonder Woman. Loh, leres napa mboten? Lho, nyuwun sewu, sekelas kula ngeten niki, jabatan iki ketua garangan, anak buah ya mercece ngono lho. Lah, nyuwun sewu, nek kula wau matur track record biografi beliau. Perjalanan beliau selama ini mulai muda sampai saat ini, Masya Allah. Niki kinten-kinten piantun pilihan napa mboten? Nyuwun sewu, kula tanglet dateng ibu-ibu sedaya niku. Jenengan pengen napa mboten, nek kaya jenengan kan wis kadung meh expired. Maksudnya anak turune pengen napa mboten? Karire niku dilalah ket mulai ngesor sampai dhuwur niku wau sae, pengen napa mboten? Pengen toh? Lah, niki sing kudu dipelajari awake dhewe, monggo, prosesnya seperti apa. Mungkin beliau tadi dengan ketawaduannya, dengan kerendahan hatinya sing diceritakne beliau, kula riyen slulupe teng mriki, golek iwake teng mriki. Tapi nopo keistiqomahan beliau? Yang saya lihat sementara ini beliau hobi solawat, hobi sowan ulama, ikroman, takziman. Saya waktu di Pemprov itu, Masya Allah, sebelum nemui saya, beliau itu ngeladeni syekh dari Mesir nopo, nggih, madhab Syafi'i nggih. Nggih, dari Mesir ngladeni khidmah. Khidmah kalih ulama, khidmah kalih kiai. Saya nemui beliau di mana-mana wis santunan, solawatan. Beliau sangat cinta dengan pondok pesantren. Masya Allah, itu sing kula tingali secara zahir. Belum nanti keistiqomahan religius beliau apa. Lho, mboten gampang. Mboten gampang dados ngoten niku, mboten gampang. Niku ditata mboten kenek. Ditata mboten kenek. Nggih, nyuwun sewu, kaya kula ngapunten ngeten niki. Wong sakmene tuweka kabeh. Dhuwure rumah jenazah malah dipenek cah-cah ngono kae. Niki napa kenek dinalar? Kan ya Gusti Allah. Hadza min fadli rabbi. Fadlun minallah. Ini anugerah dari Allah. Lah, anugerah dari Allah itu bisa turun ketika seorang hamba ini juga berusaha untuk menggapai ridhonya Allah. Lah, niku sing pengen kula bahas. Lah, ternyata beliau itu hobi solawat. Mulakno kados panjenengan sedaya niki monggo disibukaken, sakniki niku erane era fitnah, era namimah, era hasud, iri dengki. Di balik kecanggihan teknologi ini banyak orang yang disibukkan bukan dalam hal yang positif, tapi hal negatif. Mencari kesalahan orang dan sebagainya. Padahal ketika panjenengan iki mboten disibukne oleh perkara yang sae, maka panjenengan akan terjerumus di perkara yang tidak baik. Wa nafsuka in asylata bil haq wa illa istaghlatka bil batil. Jika dirimu tidak disibukkan oleh perkara yang hak, kamu akan disibukkan oleh perkara yang batil. Maka dari itu, nek kula wau maosne biografine Bu Khofifah kados ngoten niku, perjalanan hidup beliau, karir beliau seperti itu. Hobi beliau solawatan, ngladeni kiai, monggo diterokne dan kita istiqomahkan. Akhirnya kula niku langsung buka-buka wonten kitab Kifayatul Adqiya. Sayyid Bakri bin Sayyid Muhammad Sato Ad-Dimyati wonten kitab Kifayatul Adqiya niku menjelaskan beberapa fadhail atau keutamaan-keutamaan orang yang istiqomah membaca solawat. Mulane kaya ibu-ibu iki sing istiqomah, ora kudu ngenteni nek majelisan ngeten iki. Karo masak solawatan oleh, nunggu bakul ning pasar oleh, gojek solawatan oleh. Ngerti ora ngerti artine, solawatan panggah ditampa karo Gusti Allah. Wonten kitab Kifayatul Adqiya dipun sampaikan, tiyang niku nek istiqomah maca solawat, barokah solawat yang pertama itu adalah sholatul Malikil Ghaffar. Orang yang membaca solawat itu akan berpotensi mendapatkan rahmat dari Allah. Wong nek istiqomah maca solawat entuk rahmat kok Gusti Allah. Kasih sayang, artinya apa? Perhatian khusus dari Allah Subhanahu wa taala. Wah, wong iki butuh iki, wah, wong iki iki, wah, wong iki butuh iki. Ditata, digampangne dalane karo Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh barokah solawat, segala urusannya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hikmah ketika kita di akhirat besok, syafaatun Nabil Mukhtar. Orang yang istiqomah membaca solawat, di dalam kitab Kifayatul Adqiya dijelaskan akan berpotensi mendapatkan syafaat pertolongan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi yang dipilih yakni Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jenengan iku malih entuk syafaate krana awake dhewe urip nek ngendelne amale awake dhewe niki, awake dhewe iki wis wabot banget. Bahkan dawuhipun Kanjeng Nabi, "Ummati, ummati, ummatun marhumah." Umatku adalah umat yang Kau rahmati, ya Allah. Tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Ketika umatnya Rasulullah ini tadi meninggal, mlebu ning alam kubur, bidunubin kal jibal. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi, dosane sak gunung. Tapi kula ya percaya. Wong awake dhewe wiritane karo rasan-rasane lho, akeh rasan-rasane. Leres? Wonge teko, kopian apa kudungan? Ya kudungan, tapi keri-keri iki kopian ki ya hobi rasan-rasan. Sing jelas ora nggo jas wonge. Lah. Krana aku dhewe. Ndak. Nggih. Krana nek awake dhewe ngendelne amale awake dhewe ora iso. Wong awake dhewe iki lho amal karo dosane akeh dosane. Lah, orang yang ahli membaca sholawat, syafaatun Nabil Mukhtar. Itu poin nomor 2. Kemudian al-iqtida'u bil malaikatil abror. Orang yang istiqomah membaca sholawat, dia melakukan kebiasaan seperti halnya kebiasaannya para malaikat, mengikuti tradisinya para malaikat. Jenengan ini maca sholawat kaya tradisine para malaikat, kegiatan yang sama dengan kegiatannya malaikat. Padahal malaikat ini makhluk yang taat, diperintah karo Gusti Allah kon nyapo wis ngono-ngono terus. Wis ora tau maksiat, mboten enten judule malaikat karaoke, mboten enten. Nggih, mboten enten. Pomo mlebu ya nyatet amal elek karo apik ngono tok. Nek ra ngono Izrail paling ngongak-ongak harus njabut ngono tok. Lah, niku al iqtida'u bil malaikatil abrar. Kados dawuhipun Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima." Sak temene Gusti Allah, para malaikat niku ya maca selawat ning Kanjeng Nabi. Terus ketika dia membaca solawat, apa hikmahnya solawat? Yang nomor 4, mukhalafatul munafik wal kufar. Bedane antarane wong munafik, menjadi pembeda diri dari orang munafik dan orang kafir. Nek wong munafik gak gelem maca solawat, ngentai, jerene kuwi bid'ah, jerene kuwi apa. Nek wong kafir ya ora mungkin, wong uduk nabine. Terus dadi gen enek bedane, iki mukmin umat Kanjeng Nabi apa uduk. Mulakno istiqomah maca solawat. Dan yang nomor 5 apa? Mahwul khotoya wal auzar. Menghapus kesalahan dan dosa-dosa panjenengan. Jenengan nek ketarane uripe abot, mlaku sak mlaku kurang lancar, mergawe kok panggah enek hambatane. Istiqomahkanlah solawat. Makanya beberapa ulama mengijazahkan, ono wong sowan, "Yai, dagangan kula nganu angel ngene-ngene," maca solawat. Mbah Yai Anwar Mansur ngijazahi solawat Jibril ping 1000. Mbah kula nggih ngoten, wadifahe mbah kula Mbah Zubaidi Abdul Ghafur nggih ngoten. Kowe nek pengen lancar sembarang kalire, solawat nariyah. Solawat nariyah ba'da maktubah istiqomah wacanen ping 11 apik. Hajate rada gede 41. Wah, gede banget. 4444. Pun kuwi insyaallah jos jis. Pengen gede hajate, moro-moro jenengan ngene iki moro-moro pengen dhuwit sak T. Apa piye ngono? Diwaca ping 4444 ora usah ambekan. Insyaallah keturutan ning akhirat ngono lho. Nah, paham nggih? Hikmahe maca solawat sing nomor 6 napa? Qadaul hawaiji wal autor. Akan menjadi pemenuh hajat dan harapan panjenengan. Terbukti Ibu Khofifah istiqomah maca solawat. Kula ya ora ngerti beliau itu senenge solawat ket kapan niku kula nggih mboten pirsa. Apa ya ket alit niku wau sampai moro. Ket alit nggih. Memang hobi solawat. Majelis dibak teng lingkungan mriki. Nah, iki lho. Beliau dawuh iki lho. Ket kelas 3 SD. Niku wis seneng dibaan. Pun keliling ngoten nggih. Keliling kampung dibaan, berarti asli jebolan santri dibaan, brek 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 brek. Paling gurune koncone ora ngira nek iso dadi gubernur. Nggih to? Brek brek goleke iwak ning kali ngarepan. Brek brek brek, aku yo malah wedi karo cah Hadros, anake Margono sok yo gubernur to kowe. Tapi yo ora mungkin nek didelok kok potongane ya. Tapi yo ora ngerti. Lah niki lho, barokah solawat qadaul hawaiji wal autor akan menjadi pemenuh hajat dan harapan. Mulakno titik-titik niku wau sing kula sebut kan ketua to Imam. Ketua IPP NU, Ketua PMII, Ketua Muslimat, mari kuwi nopo Dewan Pembina DPR RI, Wakil DPR RI. Wis, Masya Allah sampai Menteri Pemberdayaan nopo-nopo niku wau. Nah, pemberdayaan perempuan, Mensos, mari kuwi gubernur ping pindho. Mikire ra nutut, aku macung lurah rung karuan nek dadi iki. Ya budrek, nggih pomo dadi pripun? Lah iki arek emak-emak iki nyoblos apa ora? Tapi nek kula macung lurah tak tinggali ya desane malah memet ketoke ya. Desane iku malah memet, paling iku ora kopen. Lah nggih, masyaallah. Lah niki lho, barokah solawat ket kelas 3 SD. Makanya ad-dunya lil ibrah. Dunia ini adalah tempat mengambil hikmah. Monggo dalu punika mengke mulih diceritakne. Ilmu yang pertama apa? Le, aku mang krungu ngaji. Sederhana ngajine. Aku roh Bu Khofifah kalau Masya Allah gubernur awake dhewe, Nduk. Sampean pengen apa? Polisi. Pengen apa? TNI. Sok cita-cita pengen dadi apa? Pilot. Pengen dadi apa? Iki presiden, gubernur. Mulai saiki sobo masjid, madrasah, tibaan le. Berjanjen le. Wis to, solawatono le, cedheka kiai le. Lah kok saged? Wis to, pokok lakonono. Istiqomah, dawamno, langgengno. Wis to, engko nek wayahe dadi dadi dhewe. Lah kok iso to, Bu? Kae lho contone Bu Khofifah. Nggih, tepuk tangan buat beliau. Loh, niki mboten muji-muji mboten, nek diarani kampanye ya sawi lho jian kampanye iki. Wis bar kampanye niki. Niki saestu niki ilmu. Bahkan kula muni ngene karo aku kepikiran anakku nomor 2 iki wedok. Iki arep tak solawati terus kok ya. Mbok menawa dadi gubernur sok. Adike Novel kuwi. Lho angel lho, wedok perempuan itu bisa di posisi seperti itu, wah sulit. Menika ingkang anu, Bu Menteri. Masya Allah Bu Menteri, alhamdulillah rawuh, alhamdulillah. Wah, keluarga Mojosari Nganjuk, nggih, beliau Ibu Arifah Fauzi sugeng rawuh Bu Menteri. Masya Allah. Oh, masih Bani Basaria. Oh, nggih. Masya Allah, Alhamdulillah, nggih, sugeng rawuh Bu Menteri, monggo katuran pinarak. Menteri yo perempuan iki. Ya istimewa. Oh, ini banyak wanita-wanita hebat. Ada Bu Menteri, wonten Bu Nyai Munjidah, wah, jan istimewa. Oh, gak bisa. Oke, Bu Menteri, nggih, mohon maaf, ngapunten, nggih. Masya Allah. Nggih, mohon maaf. Nggih, monggo pinarak. Kula Menteri Garangan. Lah nggih. Ya apa aja ini Bu Menteri? Garangan ya itu yang di belakang, kalau ini bukan, ini Bu Nyai-Bu Nyai. Bu Menteri bingung, apa aja ini ngono. Alhamdulillah, nggih. Terus hikmah solawat sing nomor 6, nomor 7 nopo? Tanwirud Dhawahiri wal Asror. Tanwirud Dhawahiri wal Asror. Solawat itu dapat menarik penerang lahir batin kita. Wong niku coyone malih enek, karismane malih metu, batine niku ya malih padang. Artosipun napa? Sumpek-sumpek niku malih ilang. Mantun niku an-najah minan nar. Orang tersebut akan selamat dari nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Ya krana entuk syafaate Kanjeng Nabi niku wau. Terus mantun niku dukhulu daril qaror. Orang tersebut akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Terus nomor 15 salamul aziz, nomor 10 kok nomor 15, salamul azizil jabbar, akan mendapat keselamatan dari Allah yang Maha Kuasa. Lah wong kuwi mang malih entuk keselamatan, mlaku sak mlaku dilalah selamat. Nah, beliau bisa ke titik ini, perjalanannya ini kan ya luar biasa. Tapi karena ahli solawat itu tadi, di setiap acaranya, momentum-momentumnya, entah itu hari jadi, hari santri, kegiatan apapun, beliau selalu tidak melupakan yang namanya solawat. Masya Allah. Akhirnya yaitu tadi, salamul azizil jabbar. Oleh Allah terus diberi keselamatan. Semoga kita semua dapat meneladani menjadi orang yang ahli solawat sampai benar-benar tumbuh di dalam diri kita kecintaan terhadap baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin Allahumma amin. Wonten riwayat lintu dipun dawaken, man sholla wahidatan sallallahu alaihi asyra sholawat. Barang siapa membaca satu solawat, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membaca solawat kepada orang tersebut, membalas solawat kepada orang tersebut 10 kali solawat. Lah niku arupi rahmat, berupa rahmat, kasih sayang, wa hutat anhu asyru khati'at. Terus solawat niku iso ngerontokne 10, satu solawat yang kita baca dapat merontokkan 10 keburukan yang ada di dalam diri kita. Wa rufi'at lahu asyru darajat. Terus iso nambahi 10 derajat kangge wong sing maca niku wau. Mulakno kaya panjenengan nek pengen awake munggah derajate, keluargane munggah derajate, jadikanlah keluarga panjenengan dzurriyyah yang thayyibah, dzurriyyah yang ahli solawat. Insya Allah barokah solawat, apapun yang menjadi hajat panjenengan akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Gus, umpamane nek garangan sing ning mburi kono muni, "Kula solawatan tapi kula ora ngerti artine." Enek wong angkat tangan, kula ya mek muni ngangkat tangan ngene. Enek wong ngene-ngene, aku ya mek ngene-ngene. Jadi ada orang membaca solawat, saya nggak paham artinya. Niku pripun hukume? Jenengan nate kepikiran ngoten niku napa mboten? Sing asli semangat solawatan, ning krana ora paham. Bahkan banyak orang yang gagal paham antara syair, ini yang syair, ini yang kosidah, ini yang solawat, ini yang bukan. Wong kadang alamatnya anak soleh ngono wis dianggap solawat, ya ora? Gitu. Alamatnya anak soleh dianggap solawat. Kadang kosidah apa nih sing dianggap solawat? Siiran apa nih kadang? Oh, padang bulan, apa-apa. Padahal niku kosidah, niku enek sing siiran, enek sing nopo, dianggap solawat. Solawat itu ya solawat Jibril, Nariyah, Thibbil Qulub, Busro, Munjiyat, dan lain-lain. Wadah sangat solawat. Lah saat niki kula pengen nerangne dateng panjenengan, nek jenengan bimbang. Gus, saya itu suka mendengarkan solawat, suka membaca solawat, tapi saya nggak tahu artinya. Bahkan ya enek kesalahan-kesalahan titik, niku pripun? Nek padahal kula niku melek sakniki gara-gara jenengan ceritani fadilah solawat, bahkan jenengan contohnya dengan keberhasilannya Ibu Khofifah seperti itu, saya pengen, Gus, pengen keluarga kula niku munggah derajate. Pengen kula. Niku pripun, Gus? Wonten kitab Al-Fawaid Al-Mukhtaroh. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Beliau meriwayatkan bahwa Abdul Mawahib Asyadili niki nate dawuh. Ra'aitu Syekh Abdul Mawahib Asyadili niku wau dawuh matur kalih Kanjeng Nabi, faqultu ya Rasulullah 'asyron liman sholla alaika marrotan wahidatan. Ya Rasulullah, kula niku nate mireng ana kiai nerangne wong maca selawat siji niku karo Gusti Allah dibales 10. Lah, mikire Syekh Abdul Wahab Asyadili niku wau, Syekh Abdul Mawahib Asyadili niku wau mikire ngeten, kok penak men mek gur maca selawat pisan karo Gusti Allah dibales 10, iki kok penak men. Kok penak men. Akhirnya ditakokne ning jero mimpi niku wau, ditangletne Kanjeng Nabi. Hal liman hadrul qalba. Niku napa kudu atine hadir wong kuwi niku, napa ya kudu paham artine? Akhirnya jawabanipun Rasulullah ning jero mimpi niku wau napa? Qala la, ora. Wong kuwi ora kudu paham, ora kudu ngerti artine. Bal huwa likulli musalli alayya walau ghafilan. Bahkan wong kuwi ora paham, wong kuwi ora mudeng artine, wong kuwi panggah entuk ganjaran. Satu sholawat yang dia baca, dia tetap mendapatkan 10 rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Lah, bayangkan malam hari ini berkah acara beliau Ibu Khofifah Indar Parawansa, Masya Allah. Ini berapa orang yang membaca sholawat, berapa juta rahmatnya Allah yang turun pada malam hari ini. Masya Allah, milo kulo yakin insya Allah apapun hajat panjenengan malam hari ini akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya membaca sholawat sendiri dengan bermajelis seperti ini kualitasnya tetap beda. Karena apa? Al jama'atu rohmah. Berkah perkumpulan kebaikan itu rahmat akan turun. Apalagi kalau dibacakan sholawat, Masya Allah, satu kali berapa puluh ribu niku. Depan panggung ada, samping kamar jenazah ada, belakang panggung ada. Lah, ini luar biasa, Masya Allah. Dan bahkan ketika panjenengan niku wau kok demen maca sholawat. Wau kula aturne to, nek maca sholawat Ibu Khofifah wau matur, kula maca kok sholawat ket kelas 3, Gus, tibaan ket kelas 3. Sampai gede, alhamdulillah sampai sak menten niki, sampai gadah putra beliau, niki mboten waleh. Ya ora dilereni nek sholawatan. Malah diistiqomahne. Dadosipun nggih kados mekaten niku. Lah, wau fadilah-fadilahe wonten Kifayatul Atqiya sampun kula sampekne dhateng panjenengan. Terus bonuse malih nek teng akhirat niku luar biasa. Nyun sewu, kula tangkleti, tiyang sak menten kathahe niku jenengan pengen panggih Kanjeng Nabi napa mboten? Nek kula yakin walaupun sak garangan-garangane wong mesti pengen. Hasil survei membuktikan manusia terviral di dunia ini sinten? Kok malah enek sing muni Gus Iqdam, piye itu? Loh, urung enek sosmed, urung enek TV, urung enek apa-apa. Hasil survei membuktikan manusia terviral di dunia ini tuh Rasulullah Shallallahu Alaihi. Loh, nek wayah bulan Maulid ora trimo Surabaya, ora trimo Blitar, Maroko, Yaman, wes ngendi-ngendi, wes solawatan Maulid. Kota-kota di mana Maulid. Padahal saya yo ora Kanjeng Nabi, padahal yo ora diviralne karo Umar bin Khattab, yo ora duwe TikTok. Yo ora duwe Facebook. Tapi Kanjeng Nabi viral. Negara mana yang tidak tahu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam? Lah, jenengan mawon lho sing virale mek gur setengah seperapate. Halah, aku ki ora enek seperapate Indonesia paling virale. Jenengane cethuk kula, "Gus, Gus," kula wau mlaku ning kono, poh tanganku digandoli ngene. Gek dilalah emak-emak tangane yo gedhi. Paling tukang ngirisi daging paling. Poh digandoli ngene, aku wedine ucul kok ya an. Masya Allah, arep dikapakne iki aku ya ngono. "Gus, Gus," wis cuwakari. Enek sing mau video ngene, wah ngene-ngene, tibakno barang tak incengno selfie karo wajahe dhewe. Ya enek ancen di Surabaya iki lu antik-antik tenan. Lah, apa nek wong kalih kula lho jenengan koyo ngene sing jarake Blitar Surabaya jenengan iki lho pengen cethuk aku sing alasane biasane ndelok ning TikTok, ndelok ning YouTube, ndelok ning apa. Bayangkan orang yang setiap hari kita bacakan solawat, orang yang akhlaknya kita tirukan, orang yang akhlaknya ilmunya kita pelajari, beliau Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Pastinya kulo yakin kulo kalian panjenengan sedaya milik panggih kalih beliau. Leres napa mboten? Lah, wonten kitab Durratun Nasihin niku dipun dawuhaken, "Faman ahabba ayyunala ru'yatan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Sapa wonge sing pengen iso mirsani Kanjeng Nabi, iso nyawang Kanjeng Nabi. Lho, niki resep penting lho niki. Lah, nek jenengane lho pengen nyawang kula ngapling dawuh Ibu Khofifah wau ket jam 1. Mek pengen cedek to. Krana ora marem ning mburi, ra marem, mek krungu suarane tok, roh ning layar tok, kenek sing menek ning wit nangka barang. Lho, tenanan. Lah, nek jenengan pengen mirsani Kanjeng Nabi, faman ahabba ayyuna ru'yatan Nabi sallallahu alaihi wasallam falyuhibhu hubban syadida. Maka kamu harus memiliki rasa cinta yang sungguh-sungguh di dalam hatimu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cinta yang sungguh-sungguh itu tanda-tandanya apa? Di dalam kitab Durratun Nasihin disampaikan, wa alamatul hub at-ta'ah fi sunnatihi. Orang itu taat dengan sunnahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya apa? Dalam hidupnya, langkah-langkah hidupnya mengikuti sunnah-sunnahnya Rasulullah. Uripe niki wau ora sembrono. Sunnah-sunnah Kanjeng Nabi mulai akhlaknya, dawuhnya, perilakunya, apapun itu. Monggo titik-titik dilakoni. Terus sing nomor kalih nopo? Wa iktsarus shalah alaih. Memperbanyak membaca solawat. Nyapa kok maca solawat kuwi mang dingge tandha tresna karo Kanjeng Nabi? Li anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol, dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Orang itu kalau mencintai sesuatu pasti sering menyebut namanya. Ya tenanan. Wis pokoke enek wong kok kerep ngomong nih, kaya wong Jemur Sari iki wayah enek bakul mlijo, sesuk enek Gus Iqdam ngene ngene ngene, wis kena dingge tandha wong kuwi mesti demen karo aku. Ya ora, ning warung kopi bang ngomong nih, Gus Iqdam ngene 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 ngene. Wis ngono. Wis kuwi wis kena dicek kuwi wonge demen. Ketarane pewegel tapi gampang ngomong nih. Halah, kuwi asline demen. Bener ora? Nah, pokoke wong ini demen karo sesuatu mesti ngomong nih, ketarane pewegel. Gak seneng aku karo wong kae. Tapi engko nek ra cethuk nyeritakne. Tapi cah iki ngene lho, ngene lho, ngene ngene lho. Ketarane alok. Suwi-suwi melok. Lah, wis kaya jenengan arep bojone ngono iki lho. Panggah ngono to yah, ngene-ngene, ning nek ra enek ya digoleki. Ayahe mang kok rong mulih ning ndi to? Nek ning omah ya diseneni ae. Biasane sing tukang nyeneni bojone kudunge apa ya? Nek? Kudunge coklat kae lho, mburi kae lho wonge. Ning sor wit kae lho. Lah, niku wau masalah solawat ngoten niku. Masya Allah, mila kula yakin insya Allah jenengan sedaya mugi-mugi tambah istiqomah nek maca solawat. Lan insya Allah orang yang akan menjadi pilihan besok di hari kiamat yang dipilih dipanggil oleh Allah, dipanggil oleh Rasulullah mendapatkan syafaat, yakni adalah orang yang banyak membaca solawatnya. Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholah. Sak temene wong sing paling utama entuk syafaat Kanjeng Nabi inggih punika wong sing paling istiqomah semangat maca sholawat, paling akeh maca sholawat. Insyaallah semoga kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Jadi dari keterangan di dalam kitab Kifayatul Atqiya yang saya baca tadi tentang keutamaan fadilah sholawat, hasil survei membuktikan hasilnya sudah teruji. Beliau yang istiqomah sholawatan sejak kecil ditakdir oleh Allah diberi derajat yang mulia yang dapat memberikan kemanfaatan bagi orang banyak. Masya Allah. Semoga anak turun kita menjadi orang yang sukses dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin. Masya Allah, kula ningali semangate, enek sing ning wit, sing ning sekolahan dan sebagainya. Mungkin beberapa orang-orang ini tanya, kenapa kok nggak ditaruh di lapangan? Kenapa kok nggak ditaruh di stadion? Padahal ini kan Bu Khofifah. Tapi kalau bagi saya, ini malah terbaik. Berarti Bu Khofifah itu memiliki hati yang luas dan cinta tanah kelahirannya itu memang luar biasa. Walaupun beliau sudah menjadi apapun, seperti yang saya sampaikan tadi, pernah menjadi menteri, menjadi gubernur dua kali ini, pernah menjadi ketua ini, ketua ini, ketua ini, seperti yang saya sampaikan tadi, Masya Allah, beliau tidak lupa membahagiakan masyarakat sekitarnya, tanah kelahirannya. Tepuk tangan untuk beliau. Loh, mungkin beberapa orang, "Wah, ini ngundang Gus Iqdam, kok nggak ditaruh di lapangan yang luas? Biasanya ibu itu kan di Pemprov, biasanya di sana, di sana." Tapi kalau saya tadi mulai masuk, diuyel-uyel mak-mak tadi. Masya Allah. Kan ngene iki malah enek to sing ngrasakne ngaji karo ning pos kamling. Ngaji ning sor wit, enek sing ning sorban mobil. Istimewa. Ya Allah, ya ini malah harus diapresiasi. Berarti setinggi apapun derajat beliau saat ini, beliau tidak melupakan tanah kelahirannya. Luar biasa. Dan nek jenengan ngertos ikhtiare beliau, kula niku kelingan sampai wau teng mobil malah kelingan. Ya Allah. Pancen yo lembar atine Ibu Khofifah. Lembar, jembar. Kula niku kelingan di BUMD, beliau padahal kesusu-susu seperti yang saya ceritakan tadi, beliau masih bilang, "Gus, kula niku pengen rawuh ning jenengan teng kampung halaman kula." "Nggih, insyaallah, Ibu, pangestune dongakne kula sehat mawon, dereng saged mutusi jadwal sakniki nggih." Ngoten. Wis, aku yo bingung jawab. Terus akhirnya kula matur teng Mbak Cita, "Mbak Cita, aja nakokne saiki yo, engko nek Ibu tangklet selimur napa." Wes oke. Okay. Akhirnya ketemu lagi di Pemprov. Di Pemprov hari santri. Ngoten ya cek kobre malih. "Gus, tapi saya beneran loh di kampung halaman saya loh, Gus." Akhirnya kula bingung iki piye. Lah, beberapa waktu sekitar satu tahun yang lalu, beberapa bulan yang lalu, kula ini kan mulai noto jadwal. Jadwal kula kan mboten amburadul kados riyin. Nek riyin niku kula 3 tahun bek, 3 tahun ke depan bek sedina niku enek papat telu. Dadi kula niku kaya lombok arep dikirim ning Jakarta niku lho. Wer wer wer. Kaya paketan J&T ngoten lho riyin. Dadi kula ora ngerti acarane napa mboten ngertos. Dadi teko nggen ya mek nyawang, wah, akikah, berarti bahas akikah. Teko nggen ngeten iki, wah, sunatan, oh iya khitan. Dadi mboten ngertos kula muduk-muduk sing ngundang sapa, wong endi, sahibul hajate ra roh. Dadi wis mek ngene, kadang nggawa infus ning anu. Lah, akhirnya 5 bulan yang lalu saya tata, Ibu, saya tata, akhirnya saya telepon Mbak Cita. "Mbak Cita, dalem Gus, wonten dawuh napa? Ibu tamtu ngersakne napa mboten nika jadwale sing teng desane?" Lho, pastinya jadi. Dan nyun sewu, beliau padahal gubernur. Padahal kita itu hanya rakyat jelata. Athi'ullah wa athi'ur Rasul wa ulil amri minkum. Kita itu perintahnya Allah itu taat kepada Allah, Rasulullah dan pemimpin. Pemimpin kita, umarok kita yang membawa kemaslahatan. Dan beliau diakui atau tidak, ya memang membawa kemaslahatan. Bukti ini wong yo seneng kabeh. Nggih napa mboten? Lah, mantun niku, kula niku jane kan kudune taat. Beliau pripun? "Niki Ibu manut, Gus, tanggale manut." Padahal cara kula sing dadi gubernur ngono, umpamane aku ngundang Hadroh, Margono apa Badal apa ngono. "Dal, pokoknya tanggal iki iso ora iso." "Lho, kula niki niki bojo kula bayi, lebokno neh. Pokoknya dino iki," ya kan ngono nggih to. Lah, beliau gubernur, kita rakyatnya, wong Blitar omahe Karanggayam desa cilik. Tapi Masya Allah, beliau lembar pun tanggalin derek Gus Iqdam. Masya Allah. Lah, niki lho. Dadi pejabat tapi nek cetakan santri, tawaduknya tidak hilang. Masya Allah. Dan berkah ketawaduannya, man tawadhu'a lillah rafa'ahullah. Berkah kerendahan hatinya, tawaduknya, beliau dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Lah, kula pengen matur sekedhik mungkin untuk bekal wangsul panjenengan niki kan biasane hawa-hawane kadang yo kudu napa tergawa medsos apa-apa pun tidak usah gampang terpicu atau mudah menilai orang karena berita-berita yang belum jelas kebenarannya. Ketika sesuatu belum dilihat dari mata kepalanya sendiri, agar diri panjenengan boten pusing, boten mumet, jangan mudah disimpulkan. Dawuhnya Allah apa? ولا تقف ما ليس لك به علم. Janganlah kamu mengikuti sesuatu atau menyimpulkan sesuatu yang belum benar kenyataannya. Insya Allah mengke uripe panjenengan ayem. Amin Allahumma amin. Pun, Masya Allah, diselingi kersane mboten sepaneng, mengke gek solawatan malih nggih. Saderengipun niku wau Ibu ndawuhaken enten rombongan Banyuwangi napa leres? Banyuwangi, Bojonegoro, sing belakang-belakang ada dari mana? Ah, Surabaya yang belakang dulu. Coba sing militan ST ndi sing rung tau diceluk? Saya panggil coba. Dalam? Nggih, sing mriko. Poh kaya apa? Saya penggemar berat Gus Iqdam, kok iso sampe nggo tulisan barang. Penjual gorengan keliling. Poh kok malah nggo banner barang ini iki piye iki? Heeh. Sik, coba yang di situ, sebelah gondrong, sebelah keribu kono lho. Nah. Coba. Yang tetangganya Ibu sini mana? Tetangganya Ibu. Heeh, tetangganya Ibu malah apik. Coba yang bawa banner diturunkan dulu biar nggak nutupi lah. Mohon maaf, tetangganya Ibu yang janda ada enggak? Eh? Lah ini kudung ijo muslimat, ha wi, kudung ijo iki. Iki ketoke wonge semangat pun teng mriku mawon, Bu. Ah, di situ aja, Bu. Ah, teng mriku mawon, mic-nya datang, mic-nya datang. Tetangganya Ibu ya ini ya. Salam, salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok mboten lengkap yang ngeterne berkat eh. Salam, salam. Monggo. Assalamualaikum. Gus Iqdam. Waalaikumsalam. Bu, namanya siapa? Bu Juna, dugi Tubanan. Kebanan iku pundi? Landes. Niku sebelahipun anu. Mbak Tiami, Mbak Tiami. Mbak Piami iki sapa? Tubanan Landes. Sapa? Iki Mas Emil yo bingung, Pak Sekda yo luwih mumet neh iki. Ora ero iki Mbak Piami iki sapa iki. Nggih, Bu sinten? Landes. Bu Tunah. Nggih. Bu Tunah. Juna, Juna. Bu Juna umurnya berapa? 75. Di rumah sama siapa? Kali yoga. Yugane pinten? Kata, Gus. Jenengan nganggur nopo kerja? Nggih nganggur, nggih bagian masak nih kan wonten griya. Nggih. Jenengan tepang Bu Khofifah pun dangu. Pun. Ket kapan? Nggih, biasa nek ngriko nggih niku satu banan niku. Apa? Oh, pengaosan. Nggih, wonten muslimat, nggih. Muslimat. Nggih kula nggih numun pengajian, Gus. Jenengan nggih pengurus. Mboten. Sebagai napa jenengan? Jamaah. Oh nggih, Yalal Waton apal? Mboten. Yalal Waton mboten apal. Terus apa ya berarti ya? Solawat nariyah apal? Mboten apal, Gus. Pun supe nggih. Supe nggih. Kula namine sinten? Gus Iqdam. Oh kenal tibakno, ya aman iki berarti aman. Niku wau ket jam pinten teng mriku? Kula wau jam 2.30 ngriki, ndugi jam 2. Oh nggih, niki kalih Ibu diundang ning Gus Iqdam remen. Remen. Napa sing diremeni? Ganteng niku, Gus. Iya. Lah iki kok isih mikir ganteng barang. Nggih. Iya, ora penak karo Mas Emil lau. Nggih, kok ngerti tiyang ganteng jenengan? Nggih. Kenal kula pun dangu. Pun. Solawat sing apal solawat napa, Mbah? Thibbil Qulub? Mboten apal asikan, pun lali, Gus. Lali. Nggih, seragame muslimat tasik. Tasik. Oh nggih. Niki mengki paringi hadiah jenengan. Nggih. Damel tumbas seragam malih, gen tambah semangat. Nggih. Niki dihadiahi wonten rejeki saking Ibu Gubernur. Bu Khofifah, wonten saking Pak Wakil Gubernur, Bapak Emil Elistianto Dardak. Wonten saking napa, Pak Sekda. Syukuran Pak Sekda, doktor. Nggih, yen dongakne barokah. Gelar lan jabatane nggih. Nggih. Matur suwun, Gus. Nggih, niki Ayo, matur suwun, Bu Khofifah. Dongane napa damel Bu Khofifah? Doanya apa? Nggih, doakan sehat, Amin. panjang umur, rezekine lancar. Amin. Nggih, niki jenengan diparingi hadiah 3 juta. Oh nggih, amin. Amin, Gus. Remen Amin. mboten? Remen, nggih. Nggih, wau cara apal solawat tambah akeh jane, tapi nggih pun lali, mboten napa nggih. Nggih. Terus niki angsal sarung. Kalih mukena damel salat. Nggih pun ngoten mawon nggih, ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba ini jamaah yang dari mana ya? Mic-nya dikembalikan dulu. Eh? Dari pundi? Nganjuk. Lintune Nganjuk pundi? Eh? Ponorogo. Ini pengurus muslimat Ponorogo berarti. Oh, Masya Allah. Tulungagung. Coba Ponorogo ini, Ponorogo ini. Kambi coklat. Nah, Ponorogo. Heeh, sik Ponorogo. Pokoke cah cilik-cilik ning dhuwur. Salam, salam coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Ifratul Hidayah, Gus. Bu Ifratul Hidayah dari Ponorogo. Ponorogo. Jenengan pengurus? Pengurus PC Muslimat ini bersama Ibu Ketua, Ibu Sekretaris, beserta Ketua. Tepuk tangan buat pengurus Muslimat Ponorogo. Nggih. Nyun sewu, kula iki kula ya ora kok piye-piye njajal. Seperti yang saya sampaikan wau tentang Bu Khofifah, leres no mboten ngoten niku? Apa terlalu berlebihan apa piye? Mboten, leres, sedanten leres. Sesuai. Sesuai. Insya Allah kita bersama pimpinan cabang, kemudian dari pusat sampai ranting di tingkat bawah semua sudah mengenal Bu Khofifah. Masya Allah, luar biasa. Istimewa nggih. Sangat istimewa. Istimewa, istimewa. Masya Allah. Kulo yo pengen nek muga-muga duwe keturunan iso sukses ngoten nggih. Masya Allah. Alhamdulillah. Ini tadi jenengan berarti berapa orang? Empat ya? Orang. Jadi ini tadi dari kegiatan di Malang 2 hari langsung lanjut ke sini. Kegiatan apa teng Malang? Khidmat Muslimat dari wilayah se-Jawa Timur kita kumpul di Malang. Masya Allah. Jadi belum pulang, langsung ke sini, Gus. Wah, jane iki Ini pejuang banyak tenan. ini yang sana. Iki pejuang bunyai-bunyai hebat iki. Siap. Jos jis srit kabeh iki. Siap. Masya Allah. Mantun iki kondur Ponorogo. Nggih, langsung pulang. Ya Allah, luar biasa. Dalem kantun suami. Kangen suami. Oh, lah iki lho. Iki kaya sing tak omong memang lho, nek ning ngarepe diseneni ra enek goleki. Ya. Wis kangen suami, Masya Allah. Nggih. Berarti memang sesuai nggih, leres wau ngaose nggih. Masya Allah. Kangean itu mana? Oh, Sumenep. Wah. Oh, itu harus ditanya nanti paham bahasa Jawa enggak ya tadi? Wah, berat ini saya tadi ngaji. Nggih, mungkin apa doa dari Bu sinten jenengan? Bu Ifrotul. Bu Ifrotul. Harapan kami, doa kami bahwa Bu Khofifah nanti ke depan bisa menjadi presiden Indonesia. Bisa, amin, amin. Luar biasa harapan ini saking senengi, saking tresnone. Coba Bu, damel syarat solawat Tibbil Qulub kersane diiringi hadroh bareng-bareng kalih Bu Ifrotul, monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaih. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin qulubi wa dawaiha wa afiyati a'da'i wa sifaiha wa. أنبيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم Allah matur suwun. Mengke niki wonten hadiah damel ijol. Niki hadiah barokah khidmah panjenengan, siapapun yang khidmah di NU insya Allah akan mendapatkan berkah dari masyayikh. Nggih, amin. من خدم خدم, sapa wong ing ngladeni bakale diladeni. Amin. Lah niki jenengan entuk rezeki من حيث لا يحتسب. Amin. Matur Dapat rezeki 4 juta mungkin nopo dingge ning marung apa-apa, apa nggih saloke tuku bensin liya. Ah. Wah, ada tambahan dari Dr. Lia Istifhama, anggota DPD RI Provinsi Jawa Timur. Wah, jos jis. Alhamdulillah, nggih, Nggih. matur suwun ning Lia. Nggih. Iya sik, cah cilik-cilik njaluk sarung iya. Turu sik engko tak gugah. Nggih. Dapat. جزاكم الله, Gus. Nggih, ngapunten, ngapunten. Mugi sehat selalu, berkah. Amin, amin. Sehat-sehat nggih. Nggih, amin. Nggih, Alhamdulillah. perjalanan jauh. Nggih, coba yang Madura dulu tadi loh. Penasaran saya. Izin. Apa? Nyuwun sewu, Kangean. Kangean itu pulau di Sumenep. Oh, jauh itu. Jadi Sumenep kan udah jauh. Nyebrang lagi. Utaranya Matur suwun, Bali. Gus. Wah, kudu tak kudu rono. Matur suwun, Gus. Nggih. Bareng rumiyin, assalamualaikum Oh, warahmatullahi nggih, wabarakatuh. Siap. Ampun kondur tak niki lho nggih. Nggih, siap. Bareng bareng bareng. Coba iki lho, ini paham bahasa Jawa ora? Sik, tenang tenang. Iki lho entuk kanca anyar Kangean iki lho. Oh, aja rame. Mah tak bandem jeruk lho engko. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Terima warahmatullahi kasih wabarakatuh. waktu yang telah diberikan jenengan untuk memperkenalkan diri kami. Siap. Kami kebetulan adalah Ketua PC Muslimat NU Kangean. Wah, Nah, Kangean Luar biasa. itu adalah masih Kabupaten Sumenep, namun kami masih kepulauan paling timur. Kami naik kapal dari Kangean ke Kalianget itu 9 jam. 9 jam. Dari, izin izin diulangi. Iya. Dari Dari Kangean ke Kalianget. Ke Sumenep, ke Sumenep. Kalianget Sumenep nggih, Iya. nggih. Itu perjalanan 9 jam dan gelombang sangat besar. Oh, 9 jam. 9 jam. Izin mohon maaf, itu kapal feri kayak yang buat nyebrang Surabaya Madura itu Yang apa? feri ini kebetulan juga ada kapal Holalo, itu adalah pemberian dari bunda kami, yaitu Bu Hafifah. Masya Sangat Allah, bermanfaat luar kepada biasa. masyarakat Kangean. Terima kasih, Bunda. Jadi Mudah-mudahan ada sehat. Kapal, Masya Allah, dari Terus Ibu ini Gubernur. Kami kalau mau pergi ke ada mendatangi acara muslimat, ini kami jauh sebelumnya sudah harus nyebrang. Tidak hari itu. Makanya kami mohon kepada pengurus ketika ada pertemuan kami diberi tahu jauh sebelumnya dari yang lain. Siap. Karena kapalnya itu tidak tiap hari dan cuaca juga kadang tidak bersahabat. Jadi kapalnya itu mohon maaf seminggu berapa kali, Ibu? Ada yang satu minggu itu dua kali, ada yang tiga kali, ada yang 10 hari satu kali. Izin karena saya baru tahu ya, itu ada berapa desa di sana? 29 desa. Ibu nanti tidak mriko, Bu? Wah, Masya Allah. Dua Wah, aku kecamatan. ketinggalan. Alhamdulillah, bunda kami sudah dua kali nyampe ke Kangean, namun beliau naik udara. Heli. Ndak lewat naik ini. Udara, naik udara beliau, tidak naik Sumenepnya laut. ini. Nah, jadi tidak tahu bagaimana gelombang ketika kami nyebrang. Luar biasa ini, mungkin dari semua yang hadir ini belum tahu bagaimana sih Kangean gitu. Iya, saya baru tahu, makanya langsung penasaran tadi dikabari. Mudah-mudahan Gus Iqdam juga akan nyampe ke Kangean. Siap, Itu siap. harapan kami. Kami berarti Gus Iqdam apa namanya kurang perjuangannya itu kurang kalau tidak nyampe ke Kangean. Iya, benar. Iya. Siap salah, siap Kami salah. siap menunggu, Siap. kami siap Ya, ternih menunggu. Pak Wagub loh. Iya. Ya, ternih. Iya. Betul. Siap, siap salah. Jadi kami ke sini, ini Gus terus terang, ini tidak sedikit biaya yang kami keluarkan. Wah, lah iki. Ya, terus terang. Oke. Benar, tenang. Karena Tenang. dari kapal ini kami ke BP 600 ribu. Oh, tenang. Ah, terus Siap. nyebrang Nggak usah lagi. khawatir, Pak Sekda syukuran ini. Nyebrang lagi, Gus, nyebrang dari Kalianget Sumenep ke sini, itu kami naik travel satu orang 200, empat orang berapa? Ini tadi PP. empat orang ya ini tadi. Empat orang PP. Ibu namanya siapa? Siti Hasanah. Siti Hasanah. Nama yang mudah dihafal karena di setiap doa kami selalu diingat. Iya, Robbana atina fid Ah, dunya betul. hasanah wa fil akhirati Doanya hasanah. Mudah-mudahan nama sesuai dengan orangnya. Baik Ibu namanya. asli baik kelahiran Kangean apa asli mana dulu? Asli Kangean. Jadi 20 desa ya. 29 desa. Berapa kecamatan? Satu. Dua kecamatan. Oh, niku nggih nganu listrik-listrik sudah ada ya? Alhamdulillah sudah ada. Ini juga berkat bunda kami. Wah, tepuk tangan Bunda buat kami. Ibu. Luar Lah, biasa. ini loh. Ini Perhatian orang kan Bunda banyak kami. nggak tahu ini ya. Iya, luar biasa. Perhatiannya Bunda kepada Ini loh. kami yang ada di pulau. Di Kangean ada 25 desa, kita saja namanya nggak denger. Pas sekolah niku mbuh gurune wae nerangne aku keturon apa piye, aku juga gak paham. Ning kula jujur, saya baru denger Kangean malam hari ini. Mudah-mudahan setelah mendengar juga akan dibuktikan untuk Oh, siap, menginjakkan siap. Nggih, kula pulau gen Kangean mengke kalih tercinta. Bu Gubernur kula dipaketne mriko. Siap. Nggih. Siap. Tapi Siap, di kami sana apa ada yang kenal saya? Oh, banyak. Ini tadi ada yang minta videonya untuk dikirim ke Kangean. Oh, Kangean juga kenal saya. Alhamdulillah, luar biasa penggemarnya di sana. Itu harus ke sana saya. Wow, ditunggu, Gus. Izin, kalau di Kangean bahasanya Madura apa-apa? Madura, tapi juga bahasa Indonesia. Tapi saya tadi bahasa Jawa, mohon maaf loh. Nggak ngerti. Wow, lah tahu gitu saya dari awal bahasa Inggris. Ah, bahasa Inggris oke. Yes, I don't care. Lah, Masya Jadi Allah. Kami kepada semua pejabat yang ada di Jawa Timur ini kami mohon perhatiannya di pulau kami karena terutama jalan di sana itu luar biasa. Kami kalau pergi ke ranting-ranting atau ke PC itu naik sepeda motor itu jalannya becek, Gus. Dan kami sendiri pernah jatuh. Naik Masya sepeda Allah. motor pergi ke ranting. Masya Allah. Luar biasa, luar biasa. Hujan-hujan perjuangan luar biasa. Ini semua semangat kami tidak pernah luntur karena bunda kami yang luar biasa. Masya Allah. Hebat. Luar biasa. Setiap ada pertemuan kami selalu diusahakan untuk datang walaupun gelombang besar. Karena kami sangat kangen kepada bunda kami. Ya Allah. Luar Tapi biasa. alhamdulillah sama ibu pernah kapal, terus listrik, apalagi deh? Listrik. Iya. Pernah Banyak diperjuangkan. sudah. Banyak ya. Sekarang ditunggu mumpung ada Pak Sekda juga jalan. Oh, jalan, oke. Nggih, Jalan. syukuran niku wau. Nggih. Siap salah, Pak Sekda. Ini mano kebetulan lengkap ada di sini. Tapi semua. luar biasa. Lah, ini pembelajaran untuk kita semua. Kadang kita yang di sekitar sini iki mek kurang opo, kurang opo, kurang opo tanpa melihat saudara-saudara kita yang daerahnya mungkin tidak terjamah. Kita tidak tahu gitu. Masya Allah, luar biasa. Berkah niki kerawuhan jenengan. Amin, Matur amin. suwun, matur suwun. Mudah-mudahan dengan Semoga saya kapan waktu juga ditakdir Amin, bisa ke amin, sana. amin. Nggih. Mudah-mudahan dengan bersalawat bersama di malam hari ini yang dibawa di rumah bunda kami, Bunda Khofifah, akan banyak memberikan manfaat kepada kami khususnya dan kami juga akan dapat melaksanakan program-program yang di Kangean dengan sebaik-baiknya. Dan Amin. mohon doanya mudah-mudahan kami ketika kembali nanti di perjalanan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Karena ini kami tidak langsung pulang, masih nunggu jalannya kapal. Oh. Masih transit di Sumenep dulu. Setelah itu 9 jam. 9 Wah, jam. kampul, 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 kampul. Ada juga yang 4 jam, Ju. Tapi mahal, ongkosnya mahal. Oh, saya tak naik Dan yang itu, ya yang nanti. 9 jam iso kuwi. Jadi ini, Gus, kadang kami datang ke pertemuan ini Masya Allah. Yang jadi pemikiran kami itu adalah terus terang transportnya. Oke. Karena Pun, kami di PC selesai. sendiri Nganu, tidak punya niki anu. Ngeten. Jenengan angsal 7 juta. Alhamdulillah Nanti barakallah. transport. Kenapa kok 7 7 niku pitulung? Semoga ini menjadi angka keberuntungan. Amin. Nanti setelah ini Allahumma ada sholli ala pertolongan-pertolongan. Muhammad. Allahumma sholli alaih. Ya Allah, Semoga setelah ini berkah nanti salawat. ada pertolongan-pertolongan. Berkah Semoga salawat, ya fasilitasnya, Allah. Amin, amin. Pembangunannya tambah jalan Amin, amin, semuanya. amin. Sekolahnya maju-maju. Amin ya Allah. Masya Allahumma Allah. sholli Salam ala saya Muhammad. untuk keluarga Insya Allah, Kangean, nggih. insya Allah, insya Allah, Gus. Ini sama Bu Menteri ini ditambahi. Jadi 7 juta itu dari Bu Khofifah, Mas Emil, Pak Wagub, nggih. Dari Ibu Gubernur sama Pak Wagub, sama Pak Sekda, terus ditambahi Bu Menteri. Alhamdulillah. Jadi 7 juta lebih. Alhamdulillah. Masya Allah. Mudah-mudahan Allah mengganti yang lebih baik dan selalu Amin. diberi kesehatan dan diberi kekuatan di dalam. menjalankan kepemerintahan dan Amin. selalu diberi kesabaran. Nggih, amin. Pun ngoten Barakallah. mawon. Arep tak bedheki, arep tak kon selawat apa-apa, aku ora tega, wedi nek zalim aku malah. Wis kesel, aduh. Nggih to? Allah, Allahumma sholli Nggih, ala pun Muhammad. Istimewa. Jenengan juga pengurus muslimat? Kebetulan ketua saya, ketua Istimewa, tepuk tangan buat beliau. Bu siapa? PC. Hasan. Bu Hasanah, Hasanah. Siti Hasanah. Iya. Oh, Masya Allah. Bu, nganu muslimat di sana juga jalan istimewa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ngrembaka nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semangat luar Salam kula biasa. nggih. Insya Allah, Gus. Salam kula. Saya mohon maaf, mohon maaf. Saya tak berusaha pakai bahasa Madura lah biar orang kangean paham. Iya Gus, terima kasih, Gus. Ya Allah, Ya. mudah-mudahan Allah mengizinkan, Ya Allah, nggih. Menakdirkan Gus Idham sampai ke sana. Siap, siap perintah. Nggih. Nggih. Sarungnya 411. Alhamdulillah. Nggih, dapat mukena. Terima kasih, Bunda, terima kasih Pak Menteri, Bu Menteri, terima kasih Pak Emil, Pak Sekda dan juga Ibu Dokter ya, Ibu Lia, terima kasih. Tak lupa juga untuk Ibu yang cantik, terima kasih. Weh, Barakallah, jos, barakallah. Terima kasih semuanya. Kata orang kangen, matur 1000 sakalangkong. Matur 1000 sekelangkong. Jawabannya apa, Mas? Alhamdulillah, saya terima. Made. Ya Allah, barakallah, Demak, barakallah, Demak. Barakallah. Enggi, Enggi, Enggi. Moga paringan sehat, Gus, Enggi, sehat, Enggi. Selamat. Enggi, Enggi. Demikian kurang lebihnya kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, luar biasa. Coba tetangganya ibu sini loh, yang deket rumah sini mana? Tetangganya sini, ini dari Ayasmi ini tetangganya sini. Satu desa, satu kampung. Enggak. Yang satu desa sini loh. Masa itu? Eh? Satu desa sama ibu Jemur Sari sini loh. Eh? Yang pink itu. Napa? Pink napa putih? Ini Bu, Ibu. Kudung napa, Bu? Pink. Kudung pink ini. Ini loh, ini loh, ini loh, Ji. Ah, yang ngacung ini loh. Kata Ibu kenal itu. Coba di situ aja, coba di situ. Nah, tenang, tenang, yang lain tenang, jangan mempertaruhkan nyawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Ibu? Ibu Nur Humila, Ibu Nur, rumahnya Gang Modin nomor 39. Nomor 39. Kalau Ibu nomor berapa ini? Ibu nomor, nggak tahu nomornya nomor berapa Ibu. 124, jenengan nomor 139. Ya, Ya, tetangganya Ibu asli nggih. nggih. Oh nggih. Jadi jenengan menangi Ibu mulai Ibu apa? Jadi tetangganya itu mulai Ibu aktivitasnya apa dulu? Aktivitasnya jadi menteri. Oh, jadi menteri. Pernah ketemu kalau di kampung? Sibuk banget Ya, kan beliau. Saya kalau terawih di rumah Ibu Khofifah. Loh, wo, Ibu rumahnya buat terawih? Ya, buat terawih. Wo, daleme Ibu damel terawih. Nggih, damel terawih. Akhirnya nek terawih jenengan teng mriki. Nggih. Nah, Bu Nur, Ibu itu di mata panjenengan sebagai tetangganya niku pripun? Nggih, Ibu Khofifah tiange niku sae. Suka napa? Santunan anak yatim. Nggih. Terus? Sedekah kalau itu berjamaah di situ apa berjamaah sholat terawih Nggih. sering bersedekah. Oh, jadi terawih yo karo disangoni. Nggih. Apa aku rene sesuk? Poso sesuk kuwi lho, Ramadan sesuk kuwi lho, apa rene to? Ae dhewe kita. Kalau malaman dapat sembako. Oh, Masya Allah. Lah itu kan mengungkap keistiqomahan religius yang saya sampaikan tadi, gitu. Ternyata tidak hanya sholawat, tapi dengan hakul jar. Haknya terhadap tetangganya juga bagus. Bahkan rumahnya tidak segan-segan digunakan untuk terawih masyarakat sekitar. Nggih napa mboten? Nah, jadi beliau tidak menutup walaupun beliau sudah menjadi menteri. Wah, sampun mau ngerepoti. Lihat belakang aja. Nggih. Walaupun beliau sudah menjadi menteri, pada waktu itu kan sudah menjadi menteri kan. Tapi beliau tidak menutup rumahnya untuk masyarakat sekitar. Wah, ini luar biasa, pelajaran untuk kita semua. Jadi malam hari ini memang tidak saya niati ngaji, saya ingin belajar ke beliau. Belajar ke beliau. Ini apa ini resep kiat-kiatnya sukses ini, Masya Allah. Istimewa, istimewa. Jadi jenengan jamaah terawihnya di sini. Nggih, Oh, dapat sembako. Nggih, dapat sembako. Kuwi lho, Dol, nek pengen dadi menteri sesuk omahmu yo nggih traweh ngono kayak ono beras wong-wong. Badal hadroh niku lho, danu. Oh, Masya Allah. Nggih. Jenengan apa neh ya? Muslimat juga. Kula Nggih. Jarang derek, kula pekerja. Oh, pekerja. Soalnya jadi ibu sekalian bapak. Oh, suami sudah nggak ada? Meninggal 8 tahun yang lalu. Oh, iya hebat iki. Hebat iki. Terus putrane pinten? Kalih mondok sedanten. Oh, istimewa. Tepuk tangan buat Bu Nur. Wonder Woman iki, hebat. Kerjanya apa, Bu Nur? Di pabrik Jacobis. Mondok itu berarti dua-duanya biayai. Ya, bayar semua penuh, Pak. Cukup. Cukup, alhamdulillah. Masya Allah. Usia pinten jenengan? 50 kurang 2 tahun. Ora kok 48 ora. 50 kurang 2 tahun. Iki yo penak. Habis ini Kuwi sudah penake pensiun. Ngeten mawon, mengki nek takoni wong setengah abad kurang 2 tahun. Lah, kuwi yo luwih penak kuwi ya. Istimewa, Masya Allah. Habis ini sudah pensiun, Pak. Kerjanya, Ya, anaknya masih SMP. Terus rencana kerja nopo? Jualan aja di rumah, buka warung. Oh siap, pokoknya bakulan warung niku penting bersih, rapi, terus karo masak maca solawat. Nggih, kali ngajar ngaji, Pak Ustadz, kalau sonten. TPQ, Nggih. Wah, mulya. Wis, tepuk tangan buat Bu Nur. Ini guru ngaji ini, guru ngaji. Sore sama malam, sore saja. Sore saja, tapi kalau sip-sipan yang ngajar tetangganya. Oh, Jarang nggih. ngajar soalnya, kerjanya banyak yang sore. Masya Allah. Bu Nur, niki untuk persiapan pensiun, damel modal usaha, damel jenengan angsal rezeki 5 juta. Alhamdulillah, matur nuwun. Nggih. Pak. Rencana mengke sadean napa? Niku napa warkop. Ten griya niku wonten warkop, Pak. Kula mantun kerja, sonten ngajar ngaji, mantun maghrib langsung buka warung. Siap, Sampai insya Allah jam mungkin nek 9. lewat kula tak ngopi teng mriku. Monggo. Mungkin kalih Pak Wagub, kalih Pak Sekda ngopi teng mriku njajal kapan-kapan ngoten nggih. Gus. Nggih. Niki angsal rezeki 5 juta. Jenengan doanya apa untuk beliau dan yang sodakoh semua? Semoga diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Sehat, umur yang manfaat barokah. Istiqomah Amin. selalu. Matur nuwun Amin. sanget sedaya, barokallah jazakallahu katsira. Amin. Masya Allah. Iki wong kuat, wong tulus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Matur nuwun warahmatullahi sedanten. wabarakatuh. Izin-izin, saya lupa tadi nanyakan. Ini sama ibu diadakan acara di kampung kelahirannya seneng no mboten nih? Seneng sekali, Gus. Menurut jenengan diadakan di sini gimana ini? Apa malah repot apa malah apa? Boten, seneng sekali, Gus. Sedanten seneng. Bunga. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Ngapunten lho nggih nek kula kathah lepate. Nggih, sami-sami kula nggih. Nggih, Matur nuwun sehat-sehat. sanget. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, wonge pancen bener-bener ikhlas. Nggo duduk duduk pun sampun pun kekathahan mengke heboh. Pun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Amin. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. Amin. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. آمين. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Rahman, Ya Rahim, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, Amin, ya. yang Maha Pengampun atas segala dosa, ampuni dosa kami, Ya Allah, dosa ibu bapak kami, dosa guru-guru kami, dosa pemimpin-pemimpin kami, dan dosa orang-orang yang pernah berjasa dalam hidup kami. Amin. Allahumma ya Allah, Engkaulah yang mempunyai segala keberkahan. Berkailah hidup kami ya Allah. Amin ya Allah. Berkailah umur kami ya Allah. Amin ya Allah. Berkahi keluarga rumah tangga kami ya Allah. Amin ya Allah. Berkahilah anak-anak kami ya Allah. Amin ya Jadikan mereka anak-anak yang soleh dan solihah. Anak-anak yang taat kepadamu ya Allah. Amin. Anak-anak yang senang menghidupkan sunnah Rasulmu. Anak-anak yang berbakti kepada kami kedua orang tuanya. Anak-anak yang sukses dunia dan akhiratnya. Amin ya Allah. Allahumma ya Allah, berkah majelis malam ini ya Allah. Limpahkan kepada kami ilmu yang manfaat. Amin ya Allah. Yang dengan ilmu itu ya Allah Engkau kuatkan iman dan Islam kami ya Allah. Amin ya Yang dengan ilmu itu ya Allah Engkau jadikan kami orang-orang yang istiqomah. Yang dengan ilmu itu Engkau bimbing kami menuju kematian yang husnul khatimah. Allahumma khtimnana bil iman. Allahumma khtimnana bil Islam. Allahumma khtimnana bil khair. Wa khtimnana bi husnil khatimah. Allahumma yassir umurana wa hassil maqasidana wa ballighna ilaika ya Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma Amin ya wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma hamilna bil afiyati was salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa aidna min mujibatin nadamah wa wafiqna bi amalis salihati wa anta radin anna ya dzal jalali wal ikram. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Dolin amin. Matur suwun katuran damel beliau Kiai Haji Ahmad Muzaki Al-Hafidh. Alhamdulillah matur suwun Ibu Gubernur, Ibu Khofifah sampun nimbali kawula kalih bolo-bolo hadroh. Matur suwun sedaya masyarakat Jemur Sari, masyarakat Surabaya, mugi-mugi panjenengan sedaya wangsul slamet lan beto berkah ingkang kathah. Saking kula cekap semanten, ngapunten ingkang agung, wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.